Berwakaning adicara satu tembang lagu disampaikan all artisnya DM S Dimas Nugroho musik Gepopo yo yo oh sakjose sore padang bulan ayo konco padha dolanan rene bebarengan rame-rame joget-jogetan ayo gawe-gawe rembulan moto ngantuk iku tamane apa ala-ala getuk asale saka telo yen ra petuk atiku rada gelo aja ngono mas aja jono yo aku mangko bersama DMS Musik yo sore-sore padang bulan yo konco padha dolanan buat dolanan rene-rene bebarengan rame-rame ya jos kai-kai rumpulane yen disawang kok ngawe-ngawe wa koyo-koyo nyelingake konco kabeh aja turu sore-sore getuk asale saka telo moto ngantuk iku tambane opo ala-ala getuk asale saka telo yen ra petuk atine rada gelo aja ngono aja ngono kadang janji aku mangko kadang janji aku mangko udah Joget latihan ya? oke Oke, yuk siap. maju sini Monggo. Buat yang di prasmanan boleh ke depan. Ayo Ibu. yo ya yo Aku
Jose asik. Semoga goyang dulu. Bisik gembira numpak perahu layar dino enduke pariwisata taune wis ya kanyu ora jamu-jamu karo mesem ilangake rasa lum kalesu ati jawil mas jebul wis sore pitinggal apa katon awe-awe kayo kane becebali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Sareng nggih sama buat sahibul hajat monggo. Turonggo DMS musik. Mangga Bude. Semuanya joget ya keluarga besar monggo. Pane tindak pundi tanding areng tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggon mangke kula kancane Keresan mas alias kebetulan Belajarnya kadang roto kapotan Yen purun mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula omahi tompel kakang golek momongan niki bonco nopo banjul badhe pindahan Ampun kelong mas sampeyan ampun kucipo kula rondo anyaran ditinggal lunga akan awake ngoblonco ning pasar paing weng-weng niki bonco pentingku ora paten penting Neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting Jo Sumelang latihan rondo dijamin Sekolahnya yo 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 ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi nyare
Bukan golek momongan yo iki kanca napa mbayu badhe tindakan Ampun kelem mas sampeyan ampun kucimo kula rondo anyar yo awan-awan lunga blonjo ning pasar pae rawan kondo kanggoku rapate penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting jo sumelang nadyan rondo dijamin disambung ya ayo lo bude ayo lo Ho ho ho. dina yo sing tak tunggu Kowe gajah. kowe adalah neng tawang mangun Yo iya yo. Yo iya yo. sir srengenge Ono kene. Bengawan Solo. SMP Sambal Jos jos. Enggak telepon malah yo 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 iya yo. mangkel aku mangkel entah betul sedino ning sirah Ciwel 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 ciwel. So so he he. yo He he. He he he. Banjur dandan. Ayo Bude ditutup dengan suara serak Bude. Ayo loh. Engkau malah mari nek ketemu mic tan. Ayo Pak De ditutup. janjane kowe neng yo malah nyuli Yuk yuk yuk. Jambu. Jambu alas. wah alas Ayo yo. Hey hey. Jambu jambu kita obral jambune. Kira ngombe dawet. Jadi pikir marahi momen. kelingan manis seseme Terus yor kelingan ramah gemuyune buyut wis nolan kasih sayangi sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ati Sarepati kapan melu duweni. Ayo yo. Jambune diopral.
jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut manis rasane najan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo ya aku kebacut tresno nelongso kulite ijo sing gagas bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut bojo